Lali Janjine. Ayo. Coba Umi Hafifah kelawan Mbak Birgita Ayu. Ayo. Wah, iki. Ya angger iki cah ijo-ijo ngene iki ngentekke energi. Kowe mau lak maido. Ah. Mergo Mbak Anis wis kagungan garwa, Mbak Ah. Tuti iki tak golekne sing elegan iki. Dua-duanya ini masih elegan. Berat iki. Heeh. Ya, Nduk, berdiri ayo. Paceke keduren. Ngopo? Paceke keduren. Lah kok iso? Lah wong tuwek entuk cah nom-nom ngene iki Heeh. mesti senso tok mesti. Ora, usume saiki malah cah nom senengane wong tuwek-tuwek ngono kuwi. Tenane ta? Heeh, wong tuwek sing sugih sengkakne ndang mati bandane dipek. Oh, lagi jagal kuwi berarti. Sik, sik, sik. Sik, sik tak wiwiti. Sing cilik. Sing cilik apa sing gedhe? Pripun, Dik? Bocah kok kemlawuh. Kaya panganan kemlawuh. Lha ya tegese ayu, penake apa disawang. Jenengmu sapa? Birgita Ayu. Birgita Ayu. Nggih, Pak De. Asline KTP. Nggih, Birgita Ayu Setiani Haryanto. Oh, Setiani Haryanto. Nggih. Sing debis ya saiki. Amin. Ngamin. Eh, omahmu tidak, Dok? Kula Kediri, Pak De. Kediri. Nggih. Apa sik nganggo jeneng kok Birgita ki sik ana turunan Indo-Indo mancanegara ngono apa? Nggih, Pak De. Saka sapa bapak, Mbah? Bapake. Bapakmu kon ndi? Nggih, nggih saking Sidoarjo. Apa Sidoarjo duwe bos jenenge Pak Prapto. Oh, sudah. Ning aslimu saka Kediri, Pak De. Kediri. Nggih. Kok iso nderek Mas Yoyo, riwayate piye? Dijak ngono. Lah, kula dijak, Pak De. Lho dijak mosok wong Solo wae akeh sinden kok ngejak sinden saka Kediri iki apa kowe kene? Kuliah, Pak De. Kowe kaya wong Jepang ngejak omong kok ngene. Lah pripun? Lah mosok ngene-ngene kan nggih hormat, ngeten to. Oh ya, aku malah sing ngono mau. Kuliah ning Solo. Nggih. Wis lulus, sayang. Dereng, Pak De. Semester piro? Kula semester 7. Wis ana sing ragati apa urung? Dereng. Oh ya golek kono. Kowe tak kira kowe arep tanggung jawab lho, Reng, ora. Mungkin wah aku nggo ngragati anakku ngedol mobil kok. Oh, wis ya muga-muga lulus kanthi cumlaude terus karire ya menanjak ya. Nggih, Nek kono amin. jiko apa? Anune? Njukuk komputer hukum. Kulak maling. Paling Pak Karawitan. nggih Karawitan, Pak De. Dosenmu Karawitan sapa? Niku Ndi? Mas Danang. Oh, kae dosenmu. Nggih niku. Kowe ana apa-apa omong aku. Lah napa? Hah? Lah napa? Loh, yen ana apa-apa omong aku. Lah napa apa iki piye? Aku engko tak omong kono. Oh iya to, Pak De. Oh, ya sik, kepenake, Nduk. Nggih. Kowe sapa, Nduk? Kula Umi Kong. Kok Kangkung, kangkung. Apa kaya kancane Pak, Pak D? Kong. Kowe iki seneng yen aku tuwek ngono. Lah Ngene iki. jenengan ngerasa mboten? Lho, lho. Sik, sik, putramu wis arep rabi to? Heeh, Calone ndek putu to? heeh. Putumu lek nyeluk sampean piye? Kong. Lah iya ki ngajari putune sampean. Ben eling lamun to jenengan ki wis sepuh ngono lho. Ya sak karepmu wis. Sing baku aku tetep mbok ajeni. Jenengmu sapa? Umi Kong. Umi Kong. Umi Hafifah Kong. Lah, oh Umi Hafifah. Nggih. Saka ndi, Nduk? Kula saking Pulung Ponorogo. Lho, Ponorogo ki lak kota warok, kota reok. Ning yo ana ceweke sing aluse kaya ngene lho. Iki urung triwikrama kok. Oh, mekrok. Mekrok dheke. Oh, iya ta, Nduk? Kowe ya sekolah ning Solo. Nggih, pangestunipun. Wis di pacar baru. Napa? Wis di pacar. Dereng. Apa ora eman-eman mbok nggurke iki? Lah lek duwe pacar ngopo, lek ora ngopo, kuwi lho tanggung jawab ning ndi takon. Laluilah hidup ini sesuai dengan umurmu. Kalau wancine pacaran ya pacaran, kok ndak getun tiba mburi. Lho fokus kok kuliah kok. Apa salah kita fokus kuliah? Gendong gelar sarjana bar kuwi lagi menentukan pernikahan utawa golek pacangan. Ning titenono, angger melalui proses tidak alami, nanti mburine iki mesti ana negatife. Contone, Aku. Ya contone ngene lho, wong ki anu sok-sok secara psikis ki terpengaruh. Nih ya sak karepmu, wong ki hak asasimu ya. Nggih. Sekolah sik ya. Nggih. Nah, iki umurmu pira, Nduk? Kula 18. 18. Nggih. 18 wis golek duit ngene iki. Nggih. Eh, iki jujur. Gen melu Mas Yoyok ini yo dibayar. Nggih. Dibayar. Tangan, Dek, tangan, tangan. Pak Haji, Pak Haji, astane Pak Haji. Lah. Iki ora najis, wong iki nyekeli lho, ora langsung iki klambi kok. Ini klambi tipis kuwi tetep ngenai kulit. Rumangsamu ki apa tanganku iki kambril apa piye kok wis ora demek ra paten. Ngono kok ngono. Rik. Dalem. Loh. Jenengan Padake. mau tak tangkoti Umi to? Heeh. Gadah pacar napa dereng? Jenengan mboten tangkoti. Lah iya, aku lagi arep takon, kowe wis dipacar durung? Nggih, sampun. Calonipun nggih teng mriki. Endi? Lah niku. Wow, wingi wayangane Cepogo dikenalne wong tuane. Ayo. Pacarmu endi? Lah niki ikan itu iki. Ipin iki. Ojo lho. Iki lagi takon buka cabang Gareng Cepogo ya iki. Ayo. Ipin Upin iki. Gareng iki lho wondo ireng iki lho. Nek yo kaya aja ngono lho. Eh. Eh, wong ki saiki wong ki gampang sok-sok kepeleh karo kahanan. Kowe omong mbok gojekan dadi tenan. Amin. Amin. Wes iki Sinto dirayah Anggrisono ya iki. Anggrisono. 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 Eh, diamini. Didongake wong ayu, amin. Ya ora iso kuwi budal. Oh, lho. Iya, Gareng ora takon-takon sik ora. Amitabha. Yo, lali janjine yo. Wis mbake wong pirang-pirang kok. Ah, lali janjine langsung, Mas. Langsung mawon. Oke. Nggih, oke. Yuk, Madangkara cacos. Yeah. Ageng Laras Pak Daryono Mejayan. Kletsorjo. Hatiku suci. Hei. Oh. Awas. Terima kasih Birgita dan juga Umi Hafifah. Nah, Ngene iki. Mas Gareng. Nun. Nah. Wonten widodaren niku lak terjadi perkumpulan manusia. Gitu. Betul. Wonten ingkang ngarani menika masyarakat, wonten ingkang ngarani rakyat, ugi wonten ingkang ngarani umat. Nggih. Menawi masyarakat niku perserikatan, hubungane kalian perserikatan. Betul. Menawi rakyat menika urusanipun kalian kedaulatan. Betul. Nanging menawi umat niku seperibuan dari kata umun, kita asalnya adalah satu dari Nabi Adam. Nggih, Mas. Sing tegese pandonga kula tumraping warga masyarakat Widodaren ora mung dadi rakyat masyarakat ning bisa menjadi umat yang bersatu padu untuk mengharumkan nama baik Widodaren. Nggih, perlu diingat maju mundurnya daerah itu tergantung dari persatuan dan kesatuannya warga itu sendiri. Nggih. Nah, sakniki ngeten Mas Gareng. Pripun, Mas? Mbok menawi niki pengalaman sing rada beda. Pripun? Gandeng dipundhut karo Mbah Sadi lakone lak Gareng dadi ratu. Nggih. Tegese iki role niku sampean. Nggih ta? Rol yo kaya benang di nganggo rol. Tokoh utama. Oh, Tokoh iya utama. iya rol. Sakniki limbukane mandek sik, engko dibacutne gara-gara ini dibacutkan adegan wayang orang sing enek sangkut paute karo lakon wonten ing desa Cangkringan. Niku desanipun Gareng kalian bojone Gareng yang naminipun Sariwati. Sariwati niku anake Prabu Sarawasesa kalian ibunipun Saradewati saking negari Solorengka. Lah sing dadi Sarimi sapa? Eh? Sing dadi Sarimi sapa? Sariwati kok Sarimi. Ah, Sariwati sapa? Iya. Mbak Uun Febriandari. Oh. Nah, Oh, iki oh. pokoke critane iki wayang kulite wis leren sik. Apa limbukane leren sik, saiki wayang wonge sampean. Uun dadi bojoku. Eh? Uun dadi bojoku. Iya. Bojone diombeni antimo sik itu ora. Nganggur drama. Oh, ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Saiki adegane sampean anu sik saka njaba panggung iki wayang wong iki Ngesti Pandhawa. Ayo, aja adoh-adoh. Jare njaba panggung. Iya, oh bener kono, Ding. Kene no. Mbak Uun situasi di kelurahan Cangkringan sampean dalam kondisi pokoknya sedih. Mergo karo Pak Lurah ditinggal ngurusi masyarakat terus tanpa gagas bojone. Wis, ngono kuwi. Dadi, wis. Nembang sih. Oh, sing apik. Wah, ekspresine kudu kecekel. Ya. Nggih. Sugeng pepanggihan kalian ringgit tiang nenggih sida bobrok menika. Ayo, yang iki iki. Ayo, bojone Gareng. Ya. Masuk ke dalam lakon. Gandeng. Lali lali datan bisa lali merajak saya katon Ajak wis setahun rantuk job. Tembane grantes. Upamakna wit witan kang gedhe. Isih ngene iki. Tinun. Padatan bisa mati merajak saya semi. Mlebet serpak tlutur 6. Tresnaku ngram buyung. Kahanan kok kaya ngene, dadi bojone lurah jarene penak, tapi kok arep bayar listrik kan dadak ngenteni wis tatit-tatit, randang diwewehi duit karo pakne ki malah yo neng ndi pakne ora bali-bali ki. Pamite mau nyang Tegal, nganti yamene ra bali. Kok mulih-mulih mesti nesu njuk pangan. Pak. Pakne. Kang Mas Gareng. Ndang bali to. Injeng ke pilar. Delok penontone ana apa ora? Kok tiwas metu penontone sithik. Woi! Pakne, Apa? Sampeyan mau ki kondi ngono lho. Omong ya omong, ning ora nganggo apa ki pulatan sing ora penak. Le omong ora cetha kegawa saka ulatmu sing merengut kuwi. Wong lanang teko ora digaweke ngombe, ora ditari apa-apa, teko diprenguti, ditakoni. Kuwi dadi ganjel ning rasa. Sampeyan piye? Njaluk ngombe, kon gaweke wedang. Gula niku piye? Ya tuku. Kamu kok sampean menehi aku duit apa ora to, Pakmu? Lho, jare sampean ki lurah. Yen kowe ora tegese kowe ora ndek. Ya ora ndek duit wong ora tau mbok jatah. Utang. Lah kok utang ya isin no, Bu Lurah Saiki kok wong urip utang saiki yen ora utang ki malah ora maju. Utang wis budaya saiki. Lah tapi lurah lho, Pakne sampean ki piye to? Lho lurah ki apa ora entuk utang? Entuk, sapa wae entuk utang waton tanggung jawab ngono lho. Wong kowe iki ngopo to nesu? Kowe iki kudune bersyukur duwe bojo aku sing dipilih lurah ki wis bersyukur. Alah bersyukur apane lurah ki omong jenenge tok sampean ki. Gelarmu tok lurah kuwi aku apa tau mbok urusi? Sampean lurah ra tau ngurusi keluarga, bojo ra tau diurusi. Apa-apa kok masyarakat, apa-apa masyarakat. Lho ngurusi kowe iki lak biyen. Lah saiki kewajibanku ki wis genti ngurusi masyarakat. Lah apa saiki aku dudu bojomu? Bojomu biyen tok. Yo, Saiki dudu bojomu ngono apa piye, Pakmu? Yo, engko yen bengi lak tak urusi to. Hah. Awan ki wancine awan ki ngurusi masyarakat. Lah wong rekake dadi lurah ki mbok yo piye ngono to, Pakmu? Aku ditukokne skincare ngono apa piye? Apa? Skincare ben cantik ngono lho, Pakmu. Aku omong wae ra iso kok kon nukokke. Apa ya nang toko Mbak tuku ngenekan ngono. Kowe iki duwe bengkok saupil ya malah diwehne wargane. Lah bengkok kuwi lak weke negara. Kuwi kebutuhane engko dienggo masyarakat. Lah tapi kan kuwi ya bagianmu to, Pakmu. Ya bagianku ning luwih becik bengkok kuwi hasilnya tak nggo masyarakat bangun desa kene. Ngono meneh digawe dalan, ngono ki ya ngopo? Oleh duit sithik mbok gawe dalan ngono ki ya piye? Mbok ya bojone to, Pakmu, aku ki ditukokne ngono lho. Kowe wis di dalan dhewe to? Lah iki yo duwe Dalan jane. kuwi gunane untuk memperlancar ekonomine masyarakat desa kene. Dalane apik, ekonomine lancar. Alah, wong yo ambakno elek yo tetep diliwati, arep rono yo tetep liwat kono yo ora Lah, apa-apa. onone kaya ngono yo Lah tak yo wis ra liwati. apa-apa to jane iki. Lho, ning luwe apik. Emoh aku pokoke, emoh aku. Moh piye, wong dadi bojone kok emoh? Aku tuh kok ke gelang. Eh? Pokoknya aku diragati tuh mau. Sesuk toko ngarep kalau dodol gelang karet. Gelang. Apa wong wedok ki aja mung njaluk tok. Lah piye? Nadyan sing dadi lurah kuwi aku, ning kowe ya melu mikir, melu ngewangi. Ngewangi apa, buwuan ke lho akeh pirang-pirang kaya ngono lho, Pakmu. Buwuan pirang-pirang kalau undangan numpuk becek kaya ngono kae lho. Sampean ki lurah, Lah, bolak-balik oleh tonjokan. Akale to. Piye? Teko buwuh, teko amplop kosong iki apa ya dibuka? Lah mosok yo lurah kok kosong. Lah wong yen kowe iki aja mung nutut to. Pak bakune aku dadi lurah kuwi samubarange saiki tak konsentrasike kanggo rakyat kene. Rakyat desaku. Kowe iki kudu, tembunge saiki adaptasi to. Kowe lak ketua PKK to. PKK. Oh, lah yo. Kowe iki yen Bu Lurah kuwi nang ndi ketua PKK, PKK. Lah iya. Terus Oh. piye, aku kon piye ngene iki, Pakmu? Lho, kon piye? Laksanakan tugas apa anane. Aku dadi lurah, kowe dadi penggerake ibu-ibu. Kowe ora gelem manut karo aku. Milih sapa kono? Lah milih sapa? Aku yo pilih Pak Woko to, Lin. Padha lurahe. Kok lali-lali karo Pak bojone ngundang le. Lah piye? Ngundang oh, iso milih sapa apa? Pak Woko. Aja, Pak Woko ki lurah anyaran, aja diganti. Apa aja digodho? Lah nyapa? Mbah Sadi wae. Bengkoke isik mesti Pak Woko. Sampeyan wis ra ndek bengkok mbok weni masyarakatmu kok. Ora ndek bengkok, ning Pak Woko lak tugase lagi ngenteng-ngentengan, aja diganggu. Wong Ya wis. dadi bojo lurah kuwi ya abot. Aja mung golek kepenake tok. Nadyan sing dadi lurah aku, kowe ya melu tanggung jawab. Ngono. Nuwun. Aja ganggu iki, sik dialog iki. Kalau kae mesti buwuan teko neh kae engko. Hah? Kon becek. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Mas Gareng. Eh! Wis goro-goro to iki? Urung malik songo. Urung, iki lakone. Oh, lakone, tak kira wis goro-goro. Sampean ki lho. Aku sing sowan ana ning Cangkringan, Mas Gareng. Ngapa? Wong anu ki ya ngirimi kabar sik, ana ngerti wong lagi padu kok mertamu. Lho, Wong apa ora padu. kleru, nun sewu? Sampeyan lak wis dadi pengarepe wong sak desa Cangkringan. Ya to? Heeh. Yen karo bojo wae ora akur, apa meneh ngakurne wong sak desa. Lho, aku iki karo bojo iki padu hobi kok. Lah, ngono iki tegese, nun sewu, sing jenenge lurah ki ora mung mimpin desa, ning sak bisa-bisa lurah ki menehi conto sing apik marang kabeh para warga masyarakate. Yen lurah njur padu bengkerengan, geger bengak-bengok mongko krungu nggen tangga. Ngono kira-kira isin apa ora? Eh, iki dirungokke kuwi. Sampean kuwi lho sing dikandani Dik Lah, Petruk. Lho, ngeyel. Ya dikandani ngeyel iki. Lho, sampean kuwi lho sing Lho, dikandani iya ora ra. padu. Wah, kandhani kok. Lho, piye to ngene pripun, Dik Petruk? Wis ngene, Mbak Yu, Mbak Yu, ngene ngene ngene. Nun sewu ya. Wong kuwi, nun sewu. Apa? Nggih. Men iso guyub rukun, jenengan lak duwe agama, ya to. Yen sampeyan ngibadah bebarengan, iki engko, nuwun sewu, ora bakal ana bentik tumrape keluarga. Upamane kok Mas Gareng iki dolan ning guyangan, ya. Terus laku sedeng karo wong wedok-wedok sing mrusa wong nakal kaya ngono kuwi lak sampeyan ngerti, Mbak Yu. Engko geger nang omah tetet-tuwet ning anggere Mas Gareng, "Yo, Duk, ayo Dik, awake dhewe jamaah." Anggere jamaah, engko terus Mas Gareng dadi imam, muni khairil maghdubi alaihim waladhdallin. Engko mesti Mbak Yu mesti amin. Ngono kuwi dadi srana kerukunan, watone sampean ngadeg jejeg ana pilare agama. Wih, dirungokke. Sampean iku lho. Lah iya, aku melu. Eh, Lah aku. Kowe iki ngene lho, Reng, kowe dadi lurah ya dadi lurah keluarga, tegese kowe iki dadi imam keluarga ngono lho. Oh, imam iki calon mantuku kok. Lho, kowe iki angel men to kowe. Tegese kowe iki dadi pimpinane rumah tangga kudu iso menehi contoh sing apik. Ngono lho. Lah iki aku wis ngandani apik lho, iki malah ngejak padu ae. Apa sak ngene apik-apikan atan? Apa? Lah pancen kowe semene timbangane bojomu keloro-loro kok getake kok senene bendina. Apa bojomu tak gone mulih ning omahku wae? Lho, Lho arep mbok pek ayo gentenan lho piye? Apa terusan? Lho bojomu ya tak gone mulih genti. Lah aku arep mbok ijolne ngono apa piye to, Mas? Lah kuwi Aku arep mbok ijolne ngono pakmu. Lah Eh, aku kurang trimo piye karo sampean kuwi? Kok malah arep mbok ijolne karo anake bojone Bagong. Lah kono ya njaluk bojomu arep digawa rono ngono. Lah sampean yo gelem karo bojone Bagong. Lho, aku no lila lamun kelangan ra gegetun. Gunting langit. Totok-totok lawang meneh sapa? Odo-odo. Oh, odo-odo to. Lir kincanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu. Wis ngene Mas Gareng. Saiki damar mancung dicupet. Yen sampeyan ki sakjroning omah-omah kok mung rebut bener, nganti kapan wae ora bakal ana tentreme. Ning kosok baline, lamun to sakjroning urip ki rebutan salah. Aku sing salah, Dik. Aku sing salah, Mas. Watone rebutan kleru ngono kuwi tan wurunga dadi srana mawas diri lan guyub rukun anggene omah-omah. Dadi iki keterangane dadi lurah kaya aku ngene iki yen mung konsentrasi nyang jabatane ya kleru ya. Ya kleru. Dua-duanya harus mendapat perhatian. Masyarakat ya entuk katresnan, anak bojo ya entuk perhatian ngono Ya kuwi. wis. Wis sok ben kowe engko yen kira-kira wis berjalan 1 tahun kowe Iya, Pakmu. tak openi meneh. Lah kok tau pen mendah saiki aku harus kon piye, Pakmu? Ya kowe sementara iki melu prihatin. Upama bangunan nu lagi pondasi, kuat lan orane bangunan saka pondasi, aja diganggu, aku tak konsentrasi dadi lurah sik. Kowe ndukung sik, engko bar kuwi bengkok didol nggo tuku gelang. Ngono Pakmu, tenane. Lho piye? Aja kuwi nek negara kok sing duwe hak masyarakat aja didol. Lho kae, aku lak wis omong ngono ta mau. Dek Petruk iki piye to mau? Jan Lah, sampeyan ngapa? iki mbelani sinten to jane? Eh. Nun sewu ya, lek jaman saiki, priyayi putri gawe mas-masan mbuh gelang utawa kalung utawa giwang. Ngono iki padha karo ngundang copet. Sampeyan yen sok mirsani ana ing berita kae, akeh para putri sing kudu dadi korban digelandang wujude kalunge merga saka kanepson utawa kamurkane copet utawa jambret kaya ngono Kuwi kuwi. dirungokke. Mula yen kanggoku, yen pancen wong wedok iki ra kena dimpet pengen ngangge mas-masan, aja nggih gelang, aja nggih kalung, aja nggih giwang. Lah napa? Apike dingge untu ae. Lho mengko malah dibethot wong. Lho, wis biyen nganti saiki ra nek critane copet ngobok-obok cangkem iki ra nek critane. Ha nek kowe muni ngono kuwi ya kleru. Klerune. Nganggo gelang kalung ora entuk aja ngelokke wong wedok. Terus Sing dodol kae senenono. Berarti sing kleru ora sing dodol. Sapa? Sing gawe mas-masan. Sing kleru ora sing gawe mas-masan. Sapa? Lemahe. Kok lemahe? Lemahe ngandung mas kok. Sik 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 iki malah tekan dindi iki piye to? Ngeten Mas Gareng, nuwun sewu. Kula niki ngejak Dik Bagong tekan teng Cangkringan mriki niku sejatine mung arep ngabarake panjenengan. Merga nuwun sewu. Wingi bengi niku kula ngimpi. Heeh. Rumaos kula Cangkringan mriki ketaman banjir bandang, sampeyan kintir kalian Mbak Yu wonten banyu sing mlayu sajat nggo bilahe tumraping desa mriki. Oh. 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 Kok malah piye Pakmu oleh kabar kaya ngono ki piye Pakmu aja malah guyu. Kok malah guyu kekel ki piye to Guyu Pakmu? piye nangis kok guyu. Oh. Piye? Oleh kabar kaya ngono ki piye to Pak? Aku nangis sing mili ora matane ning kupinge. Oh. Oh. Wae ora ngerti tegese. Apa? Wong dimpekke banjir bandang kentir utawa keli kalap kuwi aku arep mati. Yo, sampean to. Oh. Ya wis. Oh, Aku gak. kekrek iki. Oh, tinggal Aku mati ora. wong lanang kok ya wis to ngono. Ya aja ngono to Pakmu, lah kok aku karo sapa? Pakmu? Bela sungkono. Sungkawa. Cinandhak mustakane Sang Surati Mantra dening Risang Bratasena jago saking negari Mandura. Noyah nayuh Baskara tinimangsa. Kacarita kaya mangkono lena Sang Surati Mantra. Barengi kuku Pancanaka modhot sekilan dawane. Den sawatke tangane kuku mancep dadane Sang Surati Mantra jebol. Butul walikat kutah ludira rebah jago sengkopura.